Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil bushra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina biyaumina hadha ila yaumil akhirah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Al Hidayah Meloko Geluran ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Ngapunten nggih, napa kirangan watuk-watuk mawon. Suarane nggih rada telas. Saderenge melanjutkan ngaji Nasaihul Ibad bab Subai bab 777, kula tak nerangno kedik terkait lurus tidaknya shaf atau sholat saat menghadap kiblat. Niki kula ngomong niki soale nek mboten salah wis ping 3 kula ngelurusno sajadahe imam. Jadi sajadahe imam niki ndak perlu dimencongno ten rodok ngalor, mboten perlu. Nggih. Satu nek dimencongno mriko, sakno sing jamaah pojok mriko niku posisinya di depan imam. Nek mencong mriko berarti sing burine imam niku sing sebelah mriki. Sing sebelah mriko statusnya di depan imam, salate mboten sanggup. Yang kedua, pole jamaah imam kalimat niki nek kula terusno alasane iso luwih teko 7. Yang kedua, salate imam kali makmum niki dengan arah yang berbeda. Iki jamaah napa mboten? Kok imame menceng makmume lurus? Nggih. Berarti salate imam karo salate makmum niki ngadepe gak padha. Nek mboten padha, apakah bisa disebut berjamaah? Berarti imame salat dhewe, makmume salat dhewe. Soale imam kali makmum arahe mboten padha. Nggih. Yang ketiga, nanti terjadi salah satu itu merasa paling benar dan yang lain salah. Nek imame tok sing menceng, iki sing bener imame napa makmume? Nek imame bener berarti makmume salah, nek makmume bener berarti imame salah. Yang keempat, menghadap kiblat itu tidak seperti itu. Menghadap kiblat itu bermacam-macam. Yang pertama, mulane bahasa niku menghadap kiblat. Salat iku syarat sae memang menghadap kiblat. Niku bener, syarat sahnya itu menghadap kiblat.
Lah menghadap kiblat itu kondisinya berbeda-beda. Yang pertama menghadap kiblat itu harus menghadap Ka'bah, harus. Ketika panjenengan sholatnya di dalam Masjidil Haram dan bisa melihat Ka'bah secara langsung, itu pun panjenengan saged lurus tengahé, saged menceng pas Hajar Aswate, saged menceng pas sudut rukun Yamani, rukun Syami, rukun Iraki, atau pas tengah-tengah Ka'bah. Sing penting madhep kotakane Ka'bah niku sah. Kalau berada di dalam Masjidil Haram, wajib menghadapkan dirinya ke arah kepada Ka'bah. Yang kedua, menghadap kiblat itu tidak harus menghadap Ka'bah. Yang kedua itu menghadap Masjidil Haram. Jenengan ketika berangkat dari hotel, durung tutup masjid wis krungu qomat. Niku kan nek ten mriko langsung gelar sajadah. Napa malih Ramadan ngenten iki. Wis jelas gak uman. Gelar sajadah di depan hotel. Hotele ana sing ide, enten sing tasih ado. Pokok ketok ana makmum yang lain di depannya mboten masalah. Dengan jarak tidak lebih dari 300 zira antara makmum pertama dengan makmum di depannya. Itu menghadapnya kemana? Menghadapnya fawali satrol Masjidil Haram. Menghadapnya mboten nang Ka'bah, tapi menghadap Masjidil Haram. Meskipun dheweke iku ngadep menara. Kalau menara Masjidil Haram kalau ketok. Kini ae wis salate ngadep mrono. Sing didep niki mboten Ka'bah, tapi Masjidil Haram. Mbok niku tembok pinggir pundi mawon niku sah. Itu juga sudah disebut menghadap kiblat. Yang ketiga, untuk yang di luar Mekah sampai Masjidil Haram mboten ketok, menara mboten ketok, tower jam niku nggih mboten ketok. Kemana mereka menghadapkan sholatnya itu? Ke arah kota Mekah. Mekah niku pundi? Wis pokok nuding kulon mriko niku iso rodok nganan titik, ngiriki titik. Niku sedaya sah. Sehingga tidak perlu merubah arah kiblatnya masjid niku mboten perlu. Kenapa? Karena dengan menghadap ke arah sana, ke arah barat sana, itu sudah disebut menghadap arah kiblat. Jenengan ndak usah ragu-ragu. Sah salat jenengan niku. Nggih. Sebab menghadap Ka'bah dengan jarak di samping gak ketok, jarake kok Indonesia dengan Mekah niku Pak 8.000 km lebih. Niku jenengan geser sak jarum mawon, mboten usah mencong kathah kaya sajadah imam niki mboten. Jenengan goyang titik ngenten mawon. Niku wis nguencenge ado nek ditarik lurus ado 8.000 km niku iso mentang. Jenengan iso ngadep Real Madrid jenengan. Salate niku iso ngadep Barcelona. Dan itu tidak masalah, itu tetap dikatakan menghadap kiblat sebab jenengan salate iku ngadep ngulon. Mulane wong biyen niku nek nyebut kono lho kiblate ngadep ngulon. Niku mboten keliru, niku bener. Nggih. Rumiyin Mbah Yai Maimun niku nate diundang seminar lare nom-nom niki sing ngadakno. Nggih. Biasane pancen lare nom-nom niku genit. Sik tas ero niku terus kepingin ndudukno eksistensi kepengetahuannya itu supaya diketahui khalayak. Kasarane pintere iku cek diroi wong akeh. Ngadakno seminar mau membenarkan, bahasa ini ku meluruskan atau membenarkan, membetulkan arah Masjid Demak Bintoro. Karena menurut mereka
setelah dilihat, nah niki jangan-jangan dipencongno niku soalnya niki ndelok nang Wikimapia, ndelok nang ngene map internet niku saged pancene Pak, saged. Nduk-ndukure Masjid Melaka niki dikai titik tul. Mari ngoten titik niku ditarik garis lurus, diseret, seret, ngulon sampai nduk-ndukure Ka'bah. Ditekek titik yang kedua itu di atas Ka'bah, tul. Terus digedhekno. Garis sing ditarik wau dengan kotake bangunan iki kok ketok. Lho. Iki lho kurang nganan, kurang ngalor. Nggih. Kathah masjid-masjid sing kaya ngonten niku kathah. Nggih. Bahkan bisa jadi lebih banyak sing kaya ngonten niku daripada sing melok garis lurus niku wau. Tapi jenengan ingat keterangan kula ngadep kiblat itu ndak cuma satu tapi ada 3 tadi itu. Sehingga masih gak lurus kali garis niku mboten napa-napa. Nggih. Mboten napa-napa. Terus Mbak Yai Maimun mek ngenten tok setelah nggih wong kudune ngerti 1 2 3 wau niku ngerti. Arah kiblat niku lho nggih. Ndak harus lurus ngadep Ka'bah. Nek lurus ngadep Ka'bah, masih masjidnya lurus. Contoh sing lurus nggih. Contoh sing lurus niku Masjid Ngelom, Masjid Ngampel. Niku lurus. Nek digawe garis lurus ngoten niku. Kula nggih semerap, ilmu-ilmu ngoten niku semerap, Pak. Tapi saya sholat di mana-mana tidak perlu saya belok-belokkan tubuh saya sesuai dengan garis sing ndongone internet niku wau. Kenapa? Karena sudah cukup. Boleh Pak. Oke. Sebab geser sak jarum mawon mencenge niku wadon nek 8.000 km. Terus Mbak Yai Maimun ngenten. Kewajiban ngadep kiblat iku gak cuma sholat. Nek sampean kenceng kepingin bongkar, kepingin ngelurusno, kepingin ganti kiblate Masjid Demak sing dipakai para wali-wali ulama-ulama biyen niku. Soalnya konsekuensinya yang berikutnya niku, Pak. Nek dipencengno bagaimana dengan sholat orang-orang terdahulu. Jadi gak sekedar nyalahno sing saiki, nyalahno sing biyen-biyen. Berarti wong biyen salate keliru. Wah, niku gawat malih teman. Di samping salat wajib menghadap kiblat, kuburan niku nggih wajib menghadap kiblat, Pak. Jenengan ngaji Safinah mawon mboten usah kitab sing macem-macem, sing dukur-dukur sing gede-gede. Jenengan ngaji Safinah niku enten yumbasul mayyitu li arba'in. Mayit iku kudu dikeduk karena 4 perkara. Salah satunya untuk diluruskan kepada kiblat. Kiblat boten Ka'bah. Kalau keyakinan sampeyan niku kiblat itu harus Ka'bah, kedu ono kuburan-kuburan sak Jawa Tengah iki. Kencengno sesuai dengan keyakinanmu. Terus Mbah Yai Maimun ngoten, keduen kuburan-kuburan niku. Sing madhepe gak lurus koyok sing mbok yakini iku keduen kabeh. Dan yakin tidak akan dilakukan niku. Nggih. Lah niku koyok ngonten nggih. Jadi tidak perlu untuk menceng-mencengno sajadah. Kecuali jenengan salat ijenan. Niku sesuai kemantepan jenengan. Salat ijenan, Pak. Tidak di masjid, tidak berjamaah dengan orang. Nah ijenan monggo jenengan mantepe yakine ten pundi nggih niku jenengan hadapkan. Nah niku mugi-mugi niki kula mboten dalam rangka napa-napa nggih supaya napa sesuai kali ilmune nggih. Sesuai kali ilmune. Nah niku ngonten. Rumiyin ten Subakir niku nggih ngonten, Pak. Nggih kula sampekno kaya ngenten iki. Mari ngonten wis mboten enten dipenceng-pencengno malih sajadah imam niku. Nggih. Karena memang tidak perlu. Nggih. Mboten perlu, mboten sae malahan. Nggih.
sampun nerusaken kitab Nashaikhul Ibad sak mangke waqala Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu anhu niki mesti ngonten di awal niku hadise Kanjeng Nabi sing didhisikno baru kemudian sahabat, setelah sahabat baru ulama-ulama yang bukan sahabat. Pancen akhlake niku ngonten, Kanjeng Nabi didhisikno sahabat sebagai generasi terbaik, afdolul kuruni korni terus Kanjeng Nabi. Sebaik-baik generasi itu generasi sing menangi zamanku nggih para sahabat niku. Summal ladzina yalunahum summal ladzina yalunahum. Kemudian generasi setelahnya, generasi setelahnya, generasi setelahnya. Kita niki 14 generasi atau 15 generasi. Niki kan abad 15 Hijriah. Kita niki cara ranking ngonten ranking 15, Pak. Ranking 1 niku tetep sahabat. Jadi didahulukan. Di samping sahabat niku wis oleh jaminan saking Allah ridho. Di Quran niku kathah radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah ridho kepada mereka loh. Allah sudah menyatakan ridho kepada para sahabat Nabi. Mulane nek cara ahlu sunnah wal jamaah niku kalau ada persengketaan, ada ketidakcocokan antara satu sahabat dengan sahabat yang lain, bahkan ada yang sampai menimbulkan perang, kados perang Jamal, perang Siffin. Niku kita sebagai bukan sahabat niku meneng mawon, mboten usah ngeblok, mboten usah melok-melok ndukung niki ndukung niku, mboten usah. Sebab ketika kita membela salah satu nanti kita merendahkan yang lain, padahal yang kita rendahkan itu sudah mendapat jaminan keridhaan dari Allah. Sedangkan kita gak jelas, kita niki statusnya niki dereng jelas, Pak. Kita niki diridani Allah napa mboten semerap. Nek sahabat niku jelas sampai diturunno ayat untuk menunjukkan bahwa Allah ridho kepada mereka sebagaimana mereka ridho kepada Allah. Wa majara baina sahabina skutu anhu wa ajral ijtihadi nusbitu. Apa yang terjadi pada para sahabat itu kita diam saja. Kita katakan mereka sedang berijtihad. Wong niku nek ijtihad, nek salah oleh bener oleh pahala siji, nek bener oleh pahala loro. Oleh pahala niku mesti wis apik. Lah niku ngoyok ngoten. Niki mulane didhisikno. Apalagi yang didahulukan niku Abu Bakar. Mari ngonten mangke enten Utsman, mari ngonten enten Umar, Utsman, Ali mboten enten ten mriki. Pun niki dawuhe Abu Bakar terkait 7 pesan. Niki kan babe Subai 7. Terus Abu Bakar waqala Abu Bakrin Siddiq al-bakhilu la yakhlu min ikhdas sab'i. Wong bakhil niku gak sepi saking salah sijine 7 niki. Maksudnya salah sijine 7 niki ada 7 musibah, bencana, kemalangan yang akan diberikan Allah kepada orang-orang bakhil. Nek gak pitu-pitune iku melekat, naudzubillah, mesti salah siji saking 7 iki yo bakal melekat, nemplek, tiba balak musibah elek kemalangan iki salah siji teko 7 iki kepada orang yang bakhil. Wong bakhil niku wong medit. Nggih. Dia merasa harta itu sebagai hartanya.
Padahal niku hartanya Allah yang dititipkan kepada dia. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Razaqnahum sing maringi Allah. Cuma polahe menungso niki koyok-koyok mawon kerja keras. Koyok-koyok mawon niku banting tulang. Kepala dijadikan kaki, kaki dijadikan kepala, sehingga ketika mendapat dia lupa bahwa itu adalah anugerah dari Allah. Atahumullahu min fadlih, niku fadole Allah. Harusnya setiap kali kita merasa mendapatkan sesuatu koyok Nabi Sulaiman nih kalau hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Iki fadole Allah, iki anugrahe Allah, dititip nonang aku, diparing nonang aku, tujuane ngetes, nguji aku iki dadi wong syukur apa dadi wong kufur. Bakhil niku mesti kufur. Wong bakhil niku gak iso diarani wong syukur. Bakhil niku mesti masuk dalam barisan kufur. Padahal kufur niku nggih wala in kafartum inna azabi lasyadid. Lah 7 niki cara Abu Bakar bagian dari wala in kafartum inna azabi lasyadid niku nggih ana 7 niki. Inna azabi lasyadid niku azabe wong kufur. Wong bakhil niku wong kufur, mengingkari kalau itu nikmatnya Allah. Tujuan nikmat itu bukan supaya kita melupakan Allah. Tujuan nikmat itu menguji kita, masihkah kita bersyukur atau kita sudah kufur. Mulane Gusti Allah niku kadang-kadang nek ngekei nikmat niku kadang tambah suwe niku kadang ditambah sampai gak ono batese. Ada kalanya tambah suwe niku tambah susut, tambah suwe niku tambah entek, gak koyok biyen. Ada kalanya niku niki sing kata, ada kalanya niku naik turun. Yo kadang-kadang duwe, kadang-kadang berhasil, kadang-kadang oleh badi akeh, kadang-kadang gak duwe, kadang-kadang rugi, kadang-kadang malah bangkrut. Niku Allah. Semuanya itu untuk mengembalikan kita menghadap kepada Allah. Nek enak ngadep nang Allah kelawan syukur, nek mboten enak ngadep nang Allah kelawan sabar. Lah niku ngadep kabeh akhire. Berhasil yo syukur, gak berhasil yo sabar. Syukur niku menghadap Allah, sabar niku nggih menghadap Allah. Jadi tidak ada sesuatu yang bisa memalingkan kita dari Allah. Diwolak-walik uripe tetep Allah, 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 Allah. Lah niku ngoten. Yang pertama, imma ayyamuta fayarisuhu mayyabzulu malahu wa yunfiquhu li ghairi ma amarallahu ta'ala. Lah niki bakhil. Ana kalane yen to mati sapa wong bakhil niku wau, naudzubillah. Wa mayyuqa sukha nafsihi faulaika humul muflihun. Sebab menungso niki duwe bakat bakhil, Pak. Nggih. Kabeh menungso niki duwe bakat bakhil. Lah bakat bakhil niku kudu dibuak. Nggih. Semua punya bakat bakhil. Idza massahu syarru jazua wa idza massahul khairu manua. Manaa niku nyegah. Nek oleh apik niku gegem. Nek gak oleh apik sambatan. Nek gak duwe dhuwit ketemu kanca cerita kabeh gak duwe dhuwit ra. Ya opo ngene iki? Jange riyo ya gak ono dhuwit. Nek gak duwe dhuwit niku sak RT ngerti kabeh, Pak. Tapi begitu duwe dhuwit meneng, gak cerita-cerita, ya gak dum-dum, ya gak bagi-bagi. Niku wis menungso niku dinas kali Quran niku dinas.
idza massahu syarru jazu'a wa idza massahul khairu manu'a. Mana'a niku lho, manik la mani'a niku manu'a. Manu'a niku sangat gegem. Nggih. Mulane niki bahasane bakhil. Nggih. Gawe segot mubalaghah enten yae bakhil. Nggih, bakhil. Fa'il niku mubalaghah. Mboten bakhilun tapi bakhilun niku berarti memedhit. Artinya nek jenengan perhitungan dengan keilmuan niku mboten napa-napa. Bayaranku sakmene. Iki sing tak sedekahno sakmene ae. Engko sing liyane gawe kebutuhanku karo kebutuhan keluargaku. Ngonten niku mboten bakhil. Ngitung-ngitung ngonten niku mboten bakhil. Nggih kudu ngonten pancene. Mana yang wajib kita dahulukan, mana yang sunnah kita letakkan di fase, di tingkatan di bawahnya berikutnya. Ojo gunggungan nek karo wong liya loman karo anak bojone malah medhit. Niku kuwalik. Sebab wajib memberi nafkah itu anak istri niku. Dene ana sisa, ana luwe, syukur-syukur memang sengaja disisakan. Wis Dik, awak dhewe ojo boros-boros, cek isok sedekah. Walaupun ketokane pas-pasan tapi isok sedekah. Jangan dikira yang berlebihan niku isok sedekah. Nek kena medhit gak isok sedekah, Pak. Sekaline sedekah niku riak pamer. Sehingga ndak mendapatkan apa-apa. Koyok-koyok sedekah padahal mboten. Polahe tujuane pamer. Niki yang pertama bisa jadi dia itu niki siksa sing pertama. Wala in kafartum inna adzabi lasyadid niku sing pertama niki. Utawa nek nduk ayat niku wala yahsabannal ladzina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairal lahum bal huwa syarrul lahum sayutawaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Naudzubillah. Walillahi mirasus samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Jangan menyangka orang-orang yang bakhil itu orang-orang yang bakhil terhadap pemberian Allah kepada mereka itu baik. Dikira mungguhe wong medhit, Pak. Mungguhe wong medhit iku nek tak kekno dhuwitku kalong. Nek tak simpen dhuwitku tambah akeh. Engko nek akeh kenek tak gawe tuku iki, tak gawe tuku iku, tak gawe ngelencer merono, tak gawe merono, tak gawe merono. Perasane niku api. Dikira huwa khairal lahum padahal bal huwa syarrul lahum. Iku elek. Sebab sing kudune ditokno niku asline kotoran. Nggih. Sing jenenge zakat niku kotoran sing nemen mambune, Pak. Lah sedekah niku kotoran sing gak tapek mambu. Tapi niku nggih tetep kotoran, kudu ana sedekahe. Jangan cuma zakat saja. Zakat wajib, sedekah sunnah. Nggih kudu ana sedekahe, mboten ojo gak wis gak zakat, gak sedekah pisan. Nuwemen wis padahal mampu. Sak gak duwene niku sik sedekah. Aku gak kewajiban zakat, tapi aku kepingin sedekah. Sak mampuku. Lah niku supaya ana kotoran sing ditokno. Kita niki yo ngelebokno panganan, kita niki yo ngetokno kotoran, Pak. Jenengan bayangno, jenengan mangan tok ngelebokno tok tapi mboten tahu ngetokno kotoran. Sehat napa mboten? Nggih mesti kuwatir. Ya opo iki aku wis seminggu gak iso nang ngene kamar kecil iki. Kasarane gak iso ngising ngoten nggih. Ya opo iki seminggu? Mesti bingung jenengan. Seperti itulah kondisi orang yang tidak bersedekah itu harusnya bingung. Ya brek seminggu kok gak sedekah blas iki. Wis saiki ae gak usah ditunda-tunda. Syukur-syukur bendino. Nggih. Pun bisa jadi siksanya itu dia mati lalu hartanya itu diwarisi oleh orang-orang niku ya iso bojone, iso anake dan seterusnya ahli warise niku
yabzulu ma lahu wa yunfiquhu li ghairi ma amarallahu ta'ala. Yang mana harta yang dia kumpulkan itu ternyata oleh ahli warisnya itu digunakan untuk kemaksiatan, digunakan untuk selain perintahnya Allah. Nek dheweke mungkin digawe apik, meskipun tetep mboten apik. Wong bakhil niku gak ono apike. Nggih. Wong bakhil niku ba'idum minallah, ba'idum minal jannah, ba'idum minan nas. Ado teko Allah, ado teko swarga, ado teko menungso. Menungso enten. Jenengan senengan duwe kanca, duwe tangga bakhil ngoten. Wis mboten seneng. Nggih. Mungkin dia digunakan untuk kebaikan, tapi bakhilnya itu menyebabkan nanti hartanya akan menjadi sarana kemaksiatan. Wah, niku musibah. Ya apa? Ternyata dia mengumpulkan harta itu ternyata untuk menjerumuskan anak cucunya. Ngapunten, bondo niku kadang dadi apik, kadang dadi elek. Nggih. Bondo niku kadang dadi apik kaya sinten Abu Bakar niki sugih, Pak. Utsman bin Affan niku sugih. Tapi sugene niki ndadekno beliau niki pangkate dhuwur. Termasuk orang yang dipastikan masuk surga. Nggih. Salah satu sahabat Nabi yang ada 10 yang mubasysyirina bil jannah, mendapat kabar gembira dari Nabi bahwa beliau itu dijamin masuk surga, wis duwe tiket swarga, termasuk Abu Bakar, Utsman niki. Dadi sugene niki gak menghalangi dadi hamba Allah yang baik. Tapi nggih enten sugih niku sing kaya Qarun, kados Saklabah niku nggih. Ten Mesir niku enten telaga daerah Fayum. Nggih. Itu ada Fayum Lake, ada Danau Fayum. Niku ten mriko diyakini tempat harta kekayaane Qarun tenggelam niku nang Danau Fayum. Danau Fayum niku asin, Pak. Tapi kula mboten ngincipi, wis kula foto-foto tok wonten mawon gawe kenangan. Jempok mawon mboten. Soale gak ono barokahe wong dikenal Danau Qarun ya. Malah nek ketularan gawat nggih, wis cukup gawe peringatan wonten mawon. Lare mahasiswa Mesir sing nerangno niki asin niki jerone wis gadek mboten kepingin ngincipi. Nek Sungai Nil kula incipi, Pak. Sikil kula jegurno, kula cawuk, kula minum. Eling-eling biyen Nabi Musa tahu mrene, Nabi Yusuf biyen tahu urip nduk kene, para wali-wali Imam Syafi'i tahu urip nduk Nil kene lan. Lah nek Qarun niku gak ono barokahe, bahaya tambah nek cidek-cidek. Qarun niku kan ngonten. Kemiskinan menjadikan dia taat, kekayaan justru menjauhkan dia dari Allah sampai mati su'ul khotimah. Zaman Kanjeng Nabi enten namine Saklabah, gak gelem bayar zakat, ditarik balik gak gelem. Akhirnya Kanjeng Nabi wis nek ngono nek gak gelem gak usah ditarik. Keri-keri dheweke getun, begitu gak ditarik, kepingin ditarik. Loh aku kok gak ditarik? Ngerasa salah. Terus kepingin bayar zakat, kali Kanjeng Nabi ditolak. Sebab bayar zakatnya cuma gawe memulihkan nama baiknya saja. Mboten betul-betul kesadaran Kanjeng Nabi semerap niku. Hanya untuk supaya namanya itu tidak tercemar, untuk rehabilitasi nama baik saja, bukan karena Allah. Akhirnya sampai Kanjeng Nabi sedo mboten diterima. Zakate Saklabah niku mboten diterima kali Kanjeng Nabi. Zaman Abu Bakar nggih nolak. Zaman Umar aku gak wani. Kanjeng Nabi nolak, Abu Bakar nolak, aku gak wani nerima. Aku sopo? Orang yang lebih baik dari aku saja menolak. Aku ya nolak.
sampai dheweke sedo zaman Sayyidina Utsman. Nggih ngoten. Semua karena sebab bakhil. Dikira itu membawa kebaikan, ternyata harta ini justru menjadi pendorong anak cucunya kepada jalan keburukan. Ngapunten, kadang lare niku nek dicekeli duwe akeh niku tambah bedik. Nggih. Polahe duwe dhuwit, Pak. Niku sing nyaduki ndase wong niku. Kendaraane Harley Rubicon niku. Duit pajak dikorupsi niku. Nggih niku polahe kakean dhuwit, Pak. Kakean dhuwit niku nggarai wong bingung. Enak niku kaya kula jenengan niku lho, pas-pasan. Pas ono, pas gak ono, ya gak ono. Ngoten niku lho nggih. Niku nikmat sehingga iso ngrasakno sabar, iso ngrasakno syukur. Nggih. Bahaya. Anak niki nek dilulu dhuwit bahaya, Pak. Jenengan niku masih dhuwite kathah, jangan dimanja dengan uang. Kasih sayang itu jangan diwujudkan dengan harta. Kadang zaman sak mangkin ini karena orang tua itu terlalu sibuk, ayah ibunya bekerja, merasa tidak bisa mencurahkan kasih sayang yang baik kepada anak. Sebagai pengganti apapun yang diminta anak dituruti. Anaknya difasilitasi dengan kemewahan, ngerusak nih. Luwe apik anak niki nek jenengan sibuk ngoten niku jenengan pondokno mawon. Nggih. Jenengan pondokno mawon terus nek ngirimi dhuwit nduk pondok pun kata-kata sing ngepres. Sekirane gak kekurangan tapi yo gak berlebihan. Soalnya nek berlebihan, Pak, mboten ngaji. Lare niku nek dhuwite kakean, mboten ngaji. Bingung ngentekno dhuwit niki carane ya napa. Nggih. Kula duwe kanca ponakane gubernur Jambi dulu. Mondok ten Peloso Kediri mriku. Niku gak sampai setahun boyong, Pak. Kenapa? Ketika niku regane sego sak piring, ngombene banyu putih gratis. Sego sak piring iwak tahu utawa iwak tempe, kadang-kadang iwak pindang ngoten niku 500 perak. 500 rupiah. Sehingga cara 1000 niku wis iso mangan ping pindho sedina. Dadi 30.000 wis iso urip nang pondok niku. Wis butuhe mangan ngaji, suwaye mangan mari ngoten selainnya ngaji. 30.000 niku sebenarnya sudah cukup untuk kebutuhan makan. Nek ditambahi ya piro lah. Kayak tuku kitab ngoten. Kanca niki mboten. Sak wulan niku dikirimi 2 juta. Zaman sakmono sego sik 500 lho. Niku kirimane 2 juta langsung ditransfer BCA ngarepe pondok niku. ATM ngarepe pondok niku. Duit 2 juta, Pak. Bingung ngentekno niku nggih. Lah akhire sing oleh kesababan niku kula. Polahe lare niki bingung niki golek kanca sing iso nenangno bingunge. Sing iso nenangno bingunge niku nggih kancane niki kula niki. Wong sing gak duwe dhuwit waktu mondok. Dadi sing dhuwite akeh bingung, sing gak duwe dhuwit niku anteng. Nggih. Malah sing duwe dhuwit niki curhate niku nang niki kualik nggih, niki akhir zaman, Pak. Lumrahe ku sing gak duwe dhuwit curhat nang sing duwe dhuwit cek dikei, cek dipinjami ngoten. Niki mboten. Sing duwe dhuwit niku umek mawon nggih. Akhirnya begitu Kemis sore niku kan kegiatan pondok niku libur sampai Jumat sadurunge asar niku. Niku mesti metu teko pondok, mesti wis nggih. Metune niku sekeliling sak jagat niku. Nggih, tutuk kono. Nggih kula niki akhire katut lunga tutuk pundi-pundi. Turu hotel ngoten niku. Dadi nek lunga niki gak nggawa saking sugihne, Pak. Lunga niki gak tau nggawa salin baju. Nek kepingin salin baju niku mlebu toko. Mlebu toko golek kelambi anyar apik, mlebu ruang ganti, kelambi anyar wau dipake, kelambi sing sadurunge wau dicopot, ditekek nang ngene kreseke tase toko niki wau, terus metu nek ana wong pinggir dalan langsung dikekno ngenten mawon. Modele niku ngoten, Pak. Polahe bingung ngentekno dhuwit nek mboten ngoten gawe napa dhuwite niku. Nah niku bingung.
Jadi harta itu ternyata bisa menjerumuskan anak cucu. Jadi nek mewariskan jangan mewariskan harta. Nggih, mewariskan harta niku sak cukupe mawon. Nggih. Pancen enten dawuhe Allah niku wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim niki kan seringe digawe dalil wong menumpuk-numpuk harta niku. Bukan, maksudnya ayat niku mboten ngonten. Ya wis sekirane ana gawe tinggalan anak nggih. Sak cukupe ngonten mboten numpuk-numpuk niku. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu 'alaihim niku kan. Hendaknya orang-orang beriman itu takut, khawatir kalau meninggalkan generasi lemah di bawahnya. Meskipun sing dimaksud ayat niku imane niku lho, generasi lemah niku imane lemah. Mboten kok generasi, tapi nek kiai sak mangke polahe rata-rata seneng dhuwit, Pak. Maknane niku ya dzurriatan di'afan niku ya lemah ekonomi. Panjen sak mangke niku bahasane bahasan dhuwit. Jadi nopo-nopo niku diukur duit. Nggih. Ngapunten niki. Jadwal khutbah niku diterima kabeh. Masjid kono ngejak diterima, masjid kono ngejak diterima, masjid kono ngejak diterima. Mangke diseleksi. Sing ngekeki sangu paling gedhe iku sing ndi? Iku sing diparani. Sing titik dikekno koncone. Kosong iki lho. Khutbah nganteni aku. Niku motifnya sudah motif uang, Pak. Nggih. Motif ini wis naudzubillah, motif ngoten niku. Nggih. Elek ngoten niku. Wis karuan nyambut gawe biasa ngoten niku. Wong khutbah kok digawe nyambut gawe. Nggih. Lah engko nek nduk akhirat diitung gak Jumatan ya napa? Lho, kula kok catatane mboten tahu Jumatan Gusti. Lho iya wong awakmu nyambut gawe kok. Mosok Jumatan. Nek gak khutbah kira-kira isok Jumatan apa enggak? Nggih. Wong Jumatane milih kok, milih sing sangune akeh Mas ya wadon dibelani pokokan sangune gedhe. Naudzubillah. Kula cerita niki polahe enten sing kaya ngoten niku, Pak. Wah, nang ati niku miris, krungu tok. Ngoten niku iso diceritakno. Kok iso cerita lho, kok gak izin. Kudune izin lho lah kok cerita. Ya Allah, naudzubillah wis. Nggih. Mboten kok niate nasrul ilmi utawa niate niku ngrewangi Kanjeng Nabi. Atau nek cara kula niate niku thalabul ilmi, Pak. Meskipun ketika posisi mengajar, bahkan meskipun posisi khutbah niku niate thalabul ilmi, sebab thalabul ilmi niku minal mahdi ilal lahdi. Mboten minal mahdi ila santri utawa ila kiai, nek wis kiai gak thalabul ilmi niku mboten. Golek ilmu niku sampai mati, mboten nek wis dadi kiai gak thalabul ilmi, thalabul ilmi. Dengan mengajar itu kita mendapatkan ilmu. Karena yang memberi ilmu niku Allah. Mboten kitab niki, mboten niki sarana. Niki alat, telinga niki media. Membaca niki media. Ilmu niku saking Allah. Wa ma utitum minal ilmi niku sing maringi Allah. Nggih. Nek jenengan niati thalabul ilmi masih pas khutbah niku oleh ilmu, Pak. Nggih. Kula setiap ngaji ngenten iki mesti ana ilmu anyar sing diparingno Allah ten kula sing wingi kula gak ngerti. Nggih. Ada kefahaman baru yang kemarin saya belum paham. Karena kita niatkan thalabul ilmi. Contoh nggih, pas khutbah. Niki nek mboten khutbah mesti gak ero. Sebab sing khutbah mawon durung karuan ngerti ilmu niki. Napa? Khotib itu ketika dia di atas mimbar itu sebenarnya oleh Allah diposisikan dia itu seperti di dalam liang lahat. Jenengan nanti mireng keterangan niki napa mboten? Niki ilmu yang saya dapat ketika saya di atas mimbar pertama kali rumiyin. Nggih mboten pertama kali, awal-awal kula gelem khutbah. Maune mboten gelem, Pak. Nggih. Awal-awal gelem niku. Sampai waktu niku kula jange melayu, Pak. Niku nek gak salah niku ten Sukodono waktu niku. Ten masjid, ten salah satu masjid di wilayah Sukodono. Nggih. Prasa kula niku nduk jero kuburan. Awak niki wis gak karu-karuan.
Kula jange mencolot melayu, untunge kula niki melek. Kula niki kan senengane merem ngenten iki, Pak. Nggih. Senengane niki kan merem ngenten iki. Waktu niku kula melek, duh masyaallah aku nduk-ndukure mimbar. Untung iku mang nek mencolot melayu wong-wong gak tambah bingung. Khotibe melayu ngoten kan nggih. Koyok nduk jero kuburan, Pak. Napa? Khotib niki kan munggahe teko nisor. Nggih ojo sampai teko ndukur mencolot koyok Spiderman ngoten nggih. Teko nisor niku nek nduk map, nek nduk peta niku bawah niku selatan, atas itu utara, nggih. Peta niku jenengan nek buka peta HP niku sing ndukur niku utara, sing nisor niku selatan. Lah wong mati niku mlebune teko kidul, ten Melaka niki nek ngubur teko kidul napa teko kulon? Teko kidul bener. Sebab nek teko kidul sing masuk niku sirahe sik. Biyen waktu lahir kepalae sik sing metu, saiki waktu mati kepalae sik sing mlebu. Jadi biyen lahirnya kepala yang keluar dulu, sekarang ketika wafat kepala dulu yang masuk. Polahe teko kidul. Khotib niku mlebune teko nisor niki selatan, wis koyo dilebokno nduk kuburan. Mari ngonten wis tutuk ndukur niku nek cara jenengan ngaji fikih. Khotib niku sunnah tapi mboten wajib. Longgo niku mepet nengen. Mepet nengen niku nek nduk liang lahat. Nengen niku nggih ngulon niku. Nengen niku ngulon nek kita berbaring di liang lahat. Kanan itu kan sana, nggih ya? Kanan itu kiblat. Jadi khotib disunahno mepet nengen niku cek sadar nek dheweke iku kaya nduk liang lahat. Niki Allah. Nih. Mari ngonten Pak dadak Bilal niki azan. Azane nduk ngarepe kupinge khotib, ate azan kedua niki rata-rata kan nadae pendek. Nggih ya? Nek adzan pertama di lagu-lagu panjang, nek adzan kedua niku cepet. Settingane adzan kedua niku cepet. Jenengan nek dadi muadzin Jumat, adzan sing kedua niku pun dawa kaya adzan sing pertama. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dadak Bilal niku adzane nadae niku ngroyo-ngroyo kaya wong nduk, kaya ngandani mayit nduk kuburan niku. Dadi sing nduk ndukur niki kaya diadzani, Pak. Dadi wong sing tahu khutbah itu setiap Jumat dia diadzani, Pak. Mari diadzani terus dikei kesempatan Gusti Allah urip metu teko mimbar niki urip, mulane dikongkon syukur salat niki. Syukur niki mari ditokno teko liang lahat niku. Nggih. Ilmu niki mboten enten nduk kitab. Rasa kaya ngenten niki ndak ada di dalam kitab. Ini diberikan oleh Allah kalau kita itu niatnya thalabul ilmi. Jadi kula ngaji masih nerangno ngenten niki kula mboten mulangi jenengan mboten. Kula mboten minterno jenengan utawa ndudono jenengan mboten. Saya sedang mencari ilmu dari Allah dengan cara sebagai guru, dengan cara sebagai bagian yang menerangkan. Jadi sami mawon kula jenengan niku sama-sama thalabul ilmi, tidak ada beda. Tidak lebih mulia siapa mboten, semuanya mulia. Baik sing mulang utawa sing diwulang niku padha-padha thalabul ilmi. Niku niat sing paling aman, Pak. Guru-guru niku niato thalabul ilmi. Mlebu kelas niku mulang lari-lari, murid-murid niku niato thalabul ilmi. Nanti diberi ilmu oleh Allah. Nggih. Wah niku nek kula critakno ilmu sing diparingno Allah nggih mboten mungkin iso kabeh. Pun niki jam pinten? Nggih, sampun 5:30. Yang kedua, au yusallita binjing wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Barangkali ada yang ditanyakan, monggo. Enten. Nggih, Pak. Nggih. Nggih, sesuai panjenengan gawe masjid pertama niki, nggih sesuai lurus niki. Pun ngenten niki. Niki pun dirubah niki. Sehingga lurus imam kali makmum ngenten niki. Mboten perlu.
imame gak perlu dipencengno kok enten malih sing sajadah makmum iki pencengno kabeh pisan. Dadi bangunane ngadep mriko, salate ngadep mriko kabeh. Niku nduk ati nggih gak enak, Pak. Oh, masjid iki ngadep mrono, tapi salate kok ngadep mrono. Lah biyen sing gawe masjid iki sapa? Nek ngerti ngadep mrono kan kudune yo ngadep mrono bangune niku. Nggih, dadi mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa karena menghadap kiblat itu tidak harus menghadap Ka'bah. Kecuali jenengan niku koyok Mbah Bolong niku nggih. Jenengan ngerti ceritane Mbah Bolong kan nggih? Niku diarani Mbah Bolong kan polahe nek salat niku ketok Ka'bah. Lah jenengan nek salat ketok Ka'bah kudu ngadep sing jenengan ketok niku wau. Tapi nggih ujian, Pak. Niku ujian, niku mboten nikmat, niku ujian. Nek jenengan ketok Ka'bah niku ternyata Ka'bah sebelah wetan, ya napa jenengan? Nggih. Enten tiyang niku salat kabeh niku ngadep ngulon, dheweke ngadep ngetan. Begitu ditakoni, "Lho iko lho Ka'bah nduk kono." Ngonten niku sing bener sing pundi? Sing bener ya sing gawe syariat niku, Pak. Kasaf niku jangan dipercaya. Kadang wong niku kasaf kaya Mbah Bolong ngenten niku kasaf niku iso bener iso salah. Sing bener niku nek gawe ilmu. Sing kula sampekno ngadep kiblat ada 3 niku ilmu, Pak. Niku jenengan cekel. Meskipun jenengan niku paribasane kaya Mbah Bolong. Nggih. Tapi gak iso kan. Nek mboten ngadep Ka'bah kan gak iso wong ketok Lho, lha iku Ka'bah itu kono. Ngadep mriko. Akhire kabeh wong kan ngarani gendeng. Arek iki wis gendeng arek iki. Wong kabeh ngadep ngulon, salat ngadep ngetan dhewe. Padahal dia karena dia salatnya itu melihat Ka'bah. Tapi ya niku wau kula katakan wau kudu siap niku ujian. Siap diarani wong gendeng sak kampung. Kabeh salate ngadep ngulon dheweke ngadep ngetan gara-gara ketok Ka'bah. Nek cara kula ketok ngonten kula tinggal, Pak. Kula tinggal, kula gak percaya kasaf. Kula percaya ilmu sing dasare teko Kanjeng Nabi, Quran utawa hadis. Kasaf niku dasare napa? Iya nek niku kasaf. Lah nek niku teko jin. Diketokno Ka'bah niku lho, niku jin sing nek cara wong biyen niku nyekro-nyekro. Nek bahasa sakniki halusinasi. Halusinasi yang dibawa oleh jin. Terus kita percaya halusinasi teko jin niku. Wah, ya kejinan niku jenenge. Nggih. Nah niku jangan. Jadi pun iki pun bener. Ngenten iki pun bener. Jadi jenengan umpama sing mencengno sajadah niki pagi niki mboten hadir nggih jenengan bisiki pun jenengan salano nggih jenengan bisiki wis wingi diterangno gak usah dianu nggih wis sah salate imam yo sah. Bisa jadi imam niki gak mantep Pak, kuwatir salate gak sah. Aku nek madhep mrono iki gak ngadep kiblat, madhep kiblat. Walaupun keyakinan jenengan niku rada nyerong kanan, pokok mriko niku wis ngadep pundi mawon. Ka'bah niku niki nek keterangan sing jenengan mesti kudu percaya. Ka'bah niku kan paling panjang niku Ka'bah niku temboke niku gak sampai 14 meter, Pak. Jadi panjangnya Ka'bah niku ndak ada yang sampai 14 meter, 13, pinten ngonten sing paling panjang. Temboke niki mboten simetris, mboten padha panjange niku mboten. Ana sing 12, enten sing 13, ndak ada yang sampai 14. Padahal nek Masjid Al-Akbar niku lebare teko lor nang kidul niku pinten meter niku Masjid Al-Akbar mawon. Masjid Agung Surabaya niku. Niku kan lebih dari 100 meter niku nggih ya. Ombohe masjid. Lah nek Ka'bah sing ombohe cuma katakanlah 14 meter. Paribasane lurus lho niku. Masjid niki lurus Ka'bah. Terus ana masjid sing ombohe 100 meter. Sing salat nduk pojok kidul kali lor niki ngadep pundi? Wong Ka'bahe mek 14 meter. Kecuali masjidnya model cekung. Nggih. Sofe niki kudu cekung sehingga sing kono cekung ngadep rene. Kaya nduk Masjidil Haram kan bunder. Kan tidak. Sing 100 meter niku nek lurus berarti ngadep mriko padahal Ka'bahe nduk kene. Sing mriko ngadep mriko. Lah niku ngonten. Nggih. Nah, sampun. Enten malih? Nggih. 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 Oh,
mboten sengaja. Oh, alhamdulillah. Nggih, nggih pun ler dalem. Lah, nggih. Nggih. Ngenten berarti contohnya. Niki berarti geser kan. Lah. Nggih. Nggih. Bisa jadi ngonten. Nggih. Nggih. Nggih bener. Nggih, mboten napa-napa. Nggih tambah alhamdulillah nek karena mboten sengaja. Nggih. Polahe sing salat niki awake gedhe, Pak. Dadi sok nggeser sajadah weng menggok ngoten pisan. Nggih tambah alhamdulillah mboten sengaja nggih ya. Nggih bener niku. Mboten. Niki sekali lagi bukan dalam rangka nyalahno utawa napa mboten. Dadi jenengan mboten perlu ngerasa bersalah utawa napa mboten, Pak. Mboten salah. Niki ilmiah sekedar menjelaskan keilmuan saja. Nggih. Tidak sedang menunjuk ABCD niki mboten, naudzubillah nggih. Niki mboten sedang menunjuk si A si B mboten, niki keilmuan. Kita di mana saja. Sebab kadang-kadang enten makmum sing koyok ngonten niku. Dadi liyane lurus ana makmum niku menceng, akhire bathuke niki tatapan karo bathuke kancane. Menceng, lho iki madhep endi arek iki? Mrene. Wah, nggonku iki disujudi sundul ngenten. Nggih. Niku maksudnya ndak hanya dalam posisi imam, pokok jenengan sholat nduk masjid musola pun di mawon sudah jenengan ikuti soft yang ada di situ niku wis bener, mboten usah diserong-serongno niku mawon nggih. Dadi ngapunten ingkang kathah mboten sing ngonten-ngonten niku jauh dari niatan kula mboten. Niku nek niatan kula ngonten ket pertama niku kula wis ngomong, Pak. Nggih, niki kan kula ngaji ketiga. Lah karena itu berarti kudu disampaikan. Ilmu niki kan kudu disampaikno, nggih. Sebab kitmanul ilmi niku siksa, Pak. Kita ngerti ana wong sing cara ilmu niku mboten bener, mek kita rasani tok. Tapi mboten kita napa duduhno ilmune. Lah niku kita niki sing keliru. Siji keliru nyimpen ilmu, loro malah cuma digawe bahan rasan-rasan. Tambah eleke nemen. Dadi mulane kula ngomongi ten mriki kula mboten ngomong nduk njaba. Nggih. Nah niki supaya menjadi tambahan ilmu wonten nggih. Niki maksud kula. Nggih. Sampun enten malih. Pun nggih. Maulaya sholli wa sallim daiman abada lil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulim minal ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij ala. Sebab kula mandeng menungso niki wong Islam niki umate Kanjeng Nabi, Pak. Kula mboten mungkin wani ngelarani umate Kanjeng Nabi. Sebab sing marah kali kula niku Kanjeng Nabi. Nek kula ngelarani umat Kanjeng Nabi niku Kanjeng Nabi sing mboten ridho kalih kula. Dadi kula mboten mungkin niat ngelarani atine umat Kanjeng Nabi niki mboten mungkin naudzubillah. Sebab kula niku nek mandeng jenengan sedaya sinten mawon niku sing kula pandang niku jenengan sedaya niki umat Kanjeng Nabi Muhammad. Kula nek ngelarani jenengan padha karo ngelarani nabine. Tadi boten mungkin. Kita tutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.